Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi nyebut asma dalem Gusti Allah ingkang Maha Welas ora kawasih mengkono Gusti Narbuka. Gusti Narbuka menggah piwaraning suka jroning tataraning Bali Wisma. Kaniki temanten sari pitaras ora tepati cara probongan mangkono kapurwagan. Temanten putrane nggih Kusumaya Ayu Fadila Fireda sumungkem ringarasani garwa kinasih ning nggih Raka Mas Bagus Mendi Setiawan. Punten dalem sengkang Mas. Keparingipun kula karo Paduka. Aturaken sumpah pangabekti. Iya, Ji. Garwanipun kakak kok lagi Nyai. Iya diajak wis tak tampa ora liwat pujo. Pangespunipun kakang bari tanpa nomo diajak. Diajak. Ing samengku ayu. Sliramu ndak derekake marak punten dalem sewu Rama Ibu. Keparengipun kula putra Paduka Wawan ingkang kepareng marak sowan boten langkung ngaturaken sembah pangabekti Rama Ibu. Semanten ugi Rama Ibu. Keparengipun kula putri Paduka Firda ngaturaken sembah pangabekti Rama Ibu. Iya Ger, anakku cah bagus cah ayu. Wis tak tampa ora liwat pujo. Pangestunipun Rama karo ibu wae tanpa nomo nggih. Nanging ngene yo nggih. Ing samengko jroning mangun brayang. Padang ana omahku kanthi wujuding salat kelawan wacan Quran yo nggih. Dene sing angka 2 elingmo. Lamun to sira tol mustaqim lang bebrayang mangkono meh pak ana ing pangucaping lati mungsa priya ngger muni kudu nganggo dilaras alit yen to bener bakal manjing kaswaraganing kamulyan yen to luput bakal cemplung nerakaning kapitunan dene genepe sing angka 3 tansah ugem ana tembung la ilaha illallah. Ora ana pangeran ya mung kejaba Gusti Allah sing pantes disembah lan disuwuni kulo-kulo. Nggih Kanjeng Rama. Ya wis ger, bacotake lakumu. Gonggo triganggo durga mendhak. Tumuli kang sampeyan temanten sari betara sama langsung pemringasanipun Kanjeng Ibu niki. Untung dalem sang Kanjeng Ibu. Keparengipun kula putri Paduka Firda ngaturaken sembah pangabekti Kanjeng Ibu. Semanten ugi Kanjeng Ibu. Keparengipun kula putra Paduka Wawan. Ngaturaken sembah pangabekti Kanjeng Ibu. Iya ya nggih, anakku cah bagus cah ayu. Wis tak tampa ora liwat pujo pangapun ibu wae tanpa nono yongger. Ya wis bacotake lakumu tak pucikake muga sliramu sakloring kalau pikantuk nugroho kang awujud pratimotan bangkit bisa tata jalmu dene ing tembe murine kinarya dadi rerengganing Bali Wisma ngono yongger. Nggih Kanjeng Ibu. Ya wis bacotake lakumu. Paikono paripurna temanten saripin bidara sumangga mringarsani Rama Ibu. Tumuli kang samangke temanten saripin arasa ngaturaken menggah wujudipun kacar ucur tampa kaya guna tali darma. Kacar ucur tampa kaya guna tali darma. Ingkang dumadi saking beras kawat dene kawat ingkang simas
Iya Diaji. Nuwun sewu Kang Mas. Piye Diaji? Langkung prayoginipun kuna tali termo menika dipun titipaken Kanjeng Ibu kemawon Kang Mas. Kaya mangkono wong ayu. Nuwun. Ya wis. Aku manut apa sih dadi karasamu Diaji? Mangkono guna tali dharma. Ingkang sampun kepareng ngaturaken saking Rama Mas Bagus Pendhi Setiawan mring garwa kinasih Kusumana Ayu Pagila Wirda. Tubuhing samang karasa ingkang kepareng katitipaken mring panjenenganipun Kanjeng Ibu Pasturaja. Punten dangun sewu Kanjeng Ibu. Kepareng derek titip enggak wujudipun kuna tali termo menika Kanjeng Ibu. Iya ya nduk kene-kene tak tampanane. Dene ing tembe wurine mbok menawa mbok ngrasakake mbok suwun. Bakal tak wulungake maneh, Nduk. Liyane iki Kanjeng Ibu. Mangkono guna tali dharma. Ingkang sampun kepareng katuraken saking Rama Mas Bagus Pendhi Setiawan mring garwa kinasih Pagila Wirda. Ing samang kepareng katitipaken mring panjenenganipun Kanjeng Rama Ibu Pasturaja. Paripurna temanten saripun dina kepareng ngaturaken guna tali dharma. Tumuli temanten saripun arsa dhahar kembul manggah wujudipun boga jenar. Boga jenar boga pangan jenar kuning. Kakinar dados daharanipun temanten saripun. Rahmanirrahim. Allahumma barik lana fimma razaqtana wa qina adzabannar. Mangko temanten saripun dhahar kembul menggah wujudipun boga jenar. Ingkang sinangsa lan lunadan menggah wujudipun piring kencana. Mangkono nggambaraken lamun ta jroning mangun brayang. Pangabot padha disangga. Yen ta ana enak padha dirasakake. Boga jenar boga pangan jenar kuning. Kuning dumadi saking tembung Arab. Oh, maah. Mangkono mengupra lampita hamba bilih ing samangke temanten saringgih. Nggih nyemangun brayang mangsal prasaja marimo ing pandhuming Gusti Allah. Ana sithik disyukuri syukur bagi ana akeh sing gedhe ngamal. Paripurna temanten saripun kene dhahar kembul. Tumun temanten saripun arsa kepareng nunjuk. Panjang wujudipun tirta seta rasa gugur. Darata seta rasa kundha darata banyu seta putih rasa wus ngarani kundha kendhi. Wijil saking lak-lakaning Bantala. Dene piantun ing ladang sampang para anayub. Baik guru pangudas maring yongeng dereng kawios wijiling lisan. Damar mancung jebat munggu ing kondo saya laju ngrikung solo kongkong. Kus keparengan dan ibu mati. Gak kena gak apa-apa yang penting ya diambil pelajaran. Depet, depet. Harus ditos ini ya, berarti ditos dulu. Lihat kamera. Dan semarpa benda pecating supena sumo subeng rasa
Rawantu-wantu sebisa malaikat ora sagung para tamu. Mugi kaseged saekenaken dipun anggakan supa maradikanipun pengganti ngaten iki. Dipun sewu niki piantun saking Kelangon pundi nggih niki? Ingkang sisih wetan mriki nggih. Oh, nggih. Nuwun sewu nuwun pirsa. Niki langkung prayoginipun acara siang niki dipun damel cepet warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ومن آياته أن خلقكم من تراب أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر dihormatan sumanggaipun dumateng sadaya para lenggah kagum semua putri ingkang sinudarsana. Minangka para kaniatur semoga sarana dikabarekaken ngaturaken syukur wonten asa dalem Gusti Allah Taala ingkang sampun paring rahmat taufik hidayahipun sehingga ingkang dasyang nika kita saged nuwuni napa ingkang dados undangipun yanipun coba Pak Bapak Bapak Rojak kanthi manggih rayu jenenge Sami Kolo. Salawat disalam katur dumateng junjunganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biqaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Bapak Ibu, Bapak Putri kadaraken putri itu Mas Yosang Pagal. Ugi datang kantor kadaraken Sang Yudo Manggolo Yosang Talangkati. Segara saking Sasono Paremen. Manjing pamrih Sasono Palwon di Sasono Bojo nang satindak nang sapet sadya arsa sang basa. Hei! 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 Hei!
ya. Punten dalem sewu Raden, monggo sarah tingkah satrikan. Menika sang raja sedina ratu sedaya pranyata kanggo kasinungan wahyu widayat ya wahyune judul mula datang mokal kene mampar sadinda mangun sapecah tansah artut runtut datang ginggang sarambut prasasatindo gula kanggo medhore Jelaripun temanten sari betara sohang yucat busarane kanarik dan kos busaran ringkasa muda Jelaripun temanten sari yip kaderaken sang yudha manggolo sang sudha manggolo sang cunda kaya sang cucuk papak Haringge menika sang cunda kaya kanggo dados sang sanipun bangsa sang-sangipun sang temanten sang yang terpatri dalam hati saudari pasangan yang begitu yang mendapatkan barokah hidayah Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan sabda Rasulullah sebagai sabda dalam Quran surat An-Nur yang artinya dan di antara tanda-tanda kuasaannya yang ciptaannya untuk pasal hidup dari jenis sedang supaya mendapatkan kemenangan dan dijadikannya di antara kasih sayang dan sesungguhnya yang demikian itu merupakan tanda-tanda kebesaran dari Allah Subhanahu wa taala bagi orang-orang yang saya dites bagi muni ora tes dicoba kok enak ikone no mas Ikone mas, benakno mas. satu jeruk kamu apik gitu kan jajar dibacaannya sih mas satu jeruk sudah guyon buat saya ugi ayo tak kesempet aja Wajib dole kelompok najan sithik sing penting. mergo selak udah Iya dong. ya pripun Ngono kuwi ya padane ya tidak menghargai siapa yang kamu datangkan dan siapa yang mengikut acara ini. tegese
Lho, apa ora ngerti? Sopo? Semono suwene awakmu gumbel karo aku. Heeh. Aku iki sejatine ya iso nerang. Terus dongane piye? Lho, Jajah. umpama udan didongani Heeh. sing ingkang baku siji Al-Fatihah. Oh ngono. Tenang to. Gembira Wirianto mriki lho. Awakmu ora paham ngono kok. Pripun? Umpama pengen nerang udan khususan ila wa ila malaikati wa bikain Al-Fatihah. Lho, Umpama teh baru dongane kono. Umpama ana udan saka kidul. Aja kuwatir. Pripun? Udan kok itu tak balekke ngidul. Saka lor, Tak balekke ngalor. saka etan, Tak balekke ngetan. saka lor, Tak balekke ngulon. iki saka dhuwur. Lah, Lho. Udan iki kon dindi ning dindi anggon iki saka dhuwur. lah kuwi. Gak iso. Sing dadi masalah ning aku. Aku nak udan kok kidul, tak balekke ngidul. Udan kolor, balekke ngalor. Terus kok? Udan kok etan, balekke ngetan. Mateni lampu. Mate iki lampu. Anakmu kaya. Bismillahirrahmanirrahim. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lek lampune mati. Jumbamu kesuwen. Lho nek omong babakan anak kowe mbok amongne anakku pinter donga oke Mas. Gitu. Anakku najan to sik TK nyuwun sewu. Enak. Oh iya jangan dasarnya masih orang tutup ya orang gede cilik tapi bisa kayak bocah cilik iya dah ini ngomong anak tuh ya anakku umur TK ngerti dewe si jenenge Faris Aska kayaknya wah gak kayak pekerjaan gurunya dari geger nih kok sekolah apa kok sekolah didahului besok bawa bekas susu, ada susu. Kardus. Anakmu nak umumnya bocah nak gawa kardus ikut susu. SDM kae. SDM kok duduk. Nak biasanya umumnya bocah gawe kaleng ngono kae. Terus? Gawa botol. Anakku ora. Ada susu nek gue digawa kali gue. Wah, Maya. Sini, boleh kenalan namanya siapa? Mas? Jadi, rencananya arep dadi juru kunci kuburan bodon. Iki. Kayak juru kunci kuburan bodon iki. Betina urut sawah kono lho. Oh iya, masih sekolah Mas. Pun sunat. Oh, sampun. Delok. Oh, wis sunat tenan. Wis entuk pirang bulan. Iki cek telur sono ya. Pirang bulan. Terang bulan? Oh, buatan nyetol. Enak terang bulan ya? Oh, terang bulan. Ini berarti cik masa terus-terusnya. Besok umpama dadi pengen kaya wae sapa? Umpama besok dadi pengen kaya wae sapa? Mati. Kok ngerti? Satunya sini ya. Nanti tidak berjoget tapi langsung masuk gitu ya. Namanya siapa cantik? Berlian, Mbak Berlian, wah jadi hebat. Rias kalau sudah mempunyai talenta, Aririsnya kualitas hebat. Piantonya ayu. Masih sekolah Mbak? Kelas berapa? Kelas 6. Cita-cita apa? Polda. Wadah. Ini tahun 2026 Polda Jawa Timur akan merekrut anggota kepolisian sebanyak mungkin. Polda Tondo akan merekrut anggota kepolisian sebanyak mungkin gratis. Tahun 2026. 26. Jadi polisi tidur. Tidur ya kaya disiapkan Oh yes. Ya, persiapan ya. Langsung mundur. Oke, hebat semua. Domanya tadi belum foto, disilahkan foto dulu. Untuk sekali lagi saya mengucapkan untuk mempelai berdua saya mengucapkan selamat menempuh hidup baru, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Minangkani kula cucuke kelapa mbok bilih wonten klodak kladha anggen kula gegojekan kula ngaturaken gunging pangapunten. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk. Aduh,
rias api bareng di sana kok ngomong ireng tok gawedi. Tapi sing dipoto ngono Iki lho. Kowe kayu. Nggih Mas, ingkang baku dan sadare kersane mboten kelantur-lantur kula ngaturaken salam kela taklim kagem para pirawuh riyin nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dongane mantene. Mungkin tuku dedonga wabil khususan untuk mempelai berdua saya mengucapkan selamat menempuh hidup baru, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma ya Allah. Dongane kados dawuh Kanjeng Nabi, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair. Mugi-mugi anggenipun bebrayan aku kan sampai kantor kata Gusti Allah. Allahumma amin. Tutuk ki nak wis kadung Allah. ya. Kira iki Lho, kok mung 2000. aja bedelok nominale Mas. Siji ikhlas. Ikhlas. Awakmu yo umpama disangani gelem ditransfer apa ditunai? Tes ya, oke. Sing penting ikhlas. Awakmu lah blenger iki kaya adane. Awakmu gelem ora disangani? Aja didelok nominale. Sing penting ikhlas. Iya, ikhlas. Nah, awakmu bocah rene bocah kebuah iki sudah kemana lo ya Allah iki mau riase Mbak Ari Reza iki mau iki kok kliwat ngono kok piye Kitane pas dirias ning pawon iki. bocah ya kok iso maneh klewawu ngene bocah kok awakmu disangoni gelem ora aja didelok nilainya sing penting aku ikhlas lho ya wong iki tangan wong saya ikhlas. Napa? Fokus nomor 1 ikhlas. Iya, saya ikhlas itu bilang. Iki kaya dompetku to. Wes dompet. Mas. Kok iso dompetku mbok umbar dijupuk. Asli. Saku kok 8.000 setengah iki lho. Aja ngene koncone. Aku isin. Lah, ngomong babakane ikhlas. Foto yo. Ngerti kan? Oh, gak siap diobok-obok aku ngono kuwi. Ngono kuwi iso ceritane ikhlas yo ben kudu ikhlas. Wah, seni. Nuwun sewu Mas Rojak ngeten iki terus pripun? Napa kok tembak Pak Rojak? Aku yo mau. Nggih, parat. Aja ngisir ke aku. Ora isine. Kok ki kudu ikhlas yo. Ikhlas. Nek awakmu nuwun sewu. Bahkan koyo ngene iki jeng niki perkara bisa roh yo ora mbok jalaran iku langsung mbok saluni ngono to. Nuwun sewu Mas Rojak. Ini disekseni piantun sama den kata. Betul. Pokok kula niki panjenengan paringi bisa roh. Amplop niku mboten kula buka. Mboten kula delok isine pira. Iki lho sing kira kemung yo diparingi amplop bisa. Iya ta? Jenengan nyempur sambet to, Mbak? Aku ki ngurung ya, ki kok mau diparingi amplop. Isine pira ora tak buka. Tapi teko mah tak sumbangne anak yatim Dan piatu. langsung disalurkan ke yatim piatu. Anak yatim piatu. Jan hebat loh Mas jenengan niku. Gandeng bojoku kan termasuk anak yatim piatu dah. Kok teko mah tak pasrah ning bojoku. Mereka tak biasa loh. Ujole si dompet iki lho. Buat bojo mau kaya kok mbok arani santunan iki. Iya, nuwun sewu. Bapak Ibu mbok boleh ngersakaken badhe nyumbang anak yatim piatu saged ditimpaken kula. Kowe balekne kok bojomu nah. Ayo sini, ayo. Iki wajib bulane klopok najan sithik sing penting rata ingkang baku Mas Bari sepindah malih. Kula tumpuk dedonga wabil khususan untuk mempelai berdua. Saya mengucapkan selamat menempuh hidup baru, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma. Sadurunge aku tak kenal langsung karo kadang kula Domas Manggolo minangkani niki pakai hijab Mas. Nanti Domas Manggolo langsung masuk diiringi oleh jamiah selawat napa niki? Fatahillah dari Manmet Jaya. Hebat Manmet Jaya mungkin hadiah yang berkualitas. Anakku Mas tak sekolah ke neng Man kelas 1. Apapun yang akan dilaksanakan
Tunggu, lo kayak luar biasa loh. Anakmu Mas. Arep budal sekolah Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Tunggu ya Allah, la haula wala quwata. Lihat anakmu udah pinter kok Mas. Arep mari. Satunya sini ya. Nanti tidak berjoget tapi langsung masuk itu ya. Namanya siapa cantik? Berlian, Mbak Berlian. Wah, jadi hebat. Rias kalau sudah mempunyai talenta, Aririsnya kualitas hebat. Piantonya ayu. Masih sekolah, Mbak? Kelas berapa? Kelas 6. Cita-cita apa? Polda. Wadah. Ini tahun 2026 Polda Jawa Timur akan merekrut anggota kepolisian sebanyak mungkin. Polda Tondo akan merekrut anggota kepolisian sebanyak mungkin gratis. Tahun 2026. 26. Jadi polisi tidur. Tidur ya, disiapkan Oh yes. ya persiapan ya. Langsung mundur. Oke, hebat semua. Domanya Yang jadi belum foto silahkan foto dulu. Untuk sekali lagi saya mengucapkan untuk mempelai berdua, saya mengucapkan selamat menempuh hidup baru, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Minangkani kula cucuke kelapa mbok bilih wonten kula dak ladu angin kula gegojekan kula ngaturaken gunging pangapunten. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk.